Ndelok aku mangan rek. Ya iki tak duduhno. Lah iki apa? Oleh kekean berkat. Dikei saudaraku rek ngarepe omah ya. Iki berkate ana lawuhe tempe, terus ayam goreng, mie. Ya nikmat sekali. Lah mari ngono terus aku ngene, Bes. Iki Bes, awan duwe botokan iki mang beli ya botokane senenganku brengkesan pencet ngono lho kok, Bes. Dikei klothok ya sing akeh lho. Wis kemecer aku ya Allah. Talah. Bismillahirrohmanirrohim. Delok aku mangan. Enak rek, alhamdulillah rezeki hari ini. Duwek-wek. Aku lek gak ono sambele kurang sip, Bes. Aku seneng lho. Iki pencite campur klothok. Talah. Enak rek. Awan-awan manis berkat. Iya kan? Mine. Tuh penampakannya. Enak rek. Wis iki. Nambah goreng tempene. Ki aku mam ya rek. Apa? Cek nek nggone ame bapakku, guys. Mengantung jarno. Nikmate. Lho. Nah. Terus enak rek sego berkat iso meneng aku. Enak ambudungu.